Popo jajal sing tenang lanang. Diratani, diratani. Ayo, siap, yuk. Wis ora apa-apa. Wah, aku wegah. Wah, bar enek pertengkaran pendrung-pendrungan, Bu. Oh, dhek menenge kene rasane. Heeh. Nyapa mes tuwek. Lah, kok dang gak tok. Ra tok apa? Mentang perlu sembungan tak sembung. Anu MC-ne kok melantar kabeh. Melantar mbawa piring. MC melantar mbak. Apa nonton sak mene mbiyane kene kating cuwit belas. Lah guru kekalen kok bukan cuwit to? Kekalen kanti. Apa penonton lo nyawang jenengan iki orjene apik sindene ayu-ayu sayangi siji antara sekian yang apik ku durek sing elek. Lah kudu niku perbandingan. Lagi iki lo wong elek sombong lagi. Gusti Allah nyetak mangetku saking sempurnane su. Iya ning kudu sampean sadar diri, Pak. Aku sadar Gusti Allah maring aku kalau kuyen. Kamu itu jelek kok sombong banget sih. Lah aku dikira lu ireng sing paling luweh. Sempurna sekali. Lama-lama aku gigu deh sama dia. Gigu kok kamu ambus sih? Kok ambus siapa? Kamu tuh loh kalau ngomong nyemprot ke sini. Masa? Iya. Jaga dong tata krama. Gimana sih lo? Makan yang enak-enak. Gak biasa. Oh lihat tuh nyemprot. Masa sih? Iya. Coba kamu di tengah. Iya. Iki lo metenan omongannya badak kok. Sampean tak omongnya api-api ya? Iya tau. Ya? Aku ngomongnya santai asli. Mesti elek aja dikit-dikit. Wes ki wes ora. Kudune ki sampean isin panet elek elek. Gusti Allah nyipta lomba nungso. Aja to dicono Gusti Allah. Iki urusane menungso karo menungso. Sampean ki mbok yo ngerti diri. Berarti kowe maca Gusti Allah sono wae. Gusti Allah sapa? Sampean dhewe ta ngono. Lah kan Gusti Allah ditakno menungso. Iki urusane wong karo wong kok nyapet karo Gusti Allah. Seketap, seketap. Setap, seketap, seketap ya apa? Monggo badhe bantah-bantahan. Bantah-bantahan piye to? Wong ngomong jenengan sing penak lho. Lah ning donya nyetakno ning donya ki ana apa te ono. Iya. Ana ganeng. Lah aku ki bagian ngelek tapi aku alhamdulillah tapi yo aja kaya ngono Pak piye to wong iki urusane ning panggung ning panggung ora sate nyangkut pau teko ndi ndi lha ning panggung kuwi ganteng kabeh sampeyan ora ciptane Gusti Allah ya entek yo Pak yo entek pol to ngono iki jenenge tapi kan kok mbantah terus modele caki lu gak nrimakno nek sing gak nrimakno ki sampean-sampean ki wis tuwek lho dinggo patuladan lho sampean iki ditanggap kok cangkem lho tak kuwek iki kem lho ayo aja ngomong iki aja pedhe tukaran ya ditanggap omongan sing genah aja pedhe tukaran omong ki sampean ki wis sepuh tiga patuh teladan karo kancane. Gak penak karo Pak Misdu. Misdi, Misdu, Misdu Diasmono. Pak Misdi kok Misdu. Pak Misdi. Pak Misdi. Misdi. Pak Misdi perdana. Lah iya perdana. Piye kowe krasa tenan apa ora? Kowe krasa piye? Gak apa-apa mok ler ngono. Masa masa anu to? Abahku gak nang. Ora. Ora. Gak apa-apa to? Ora masalah. Lho kok ora masalah kok kowe lara. Heh. Orang masalah kok terus geblak iki berarti badhek to kuwi. Ya rada penguk. Penguk mbok kira babat to piye kok iso penguk lho. Cangkeme anyangan-anyangan lho. Lho cangkem. Cangkem iki lho, kata-kata geleti ya iki lho. Cangkem anyangan-anyangan iki cangkem apa lho kowe iki omonganmu sing genakne lho. Wong awake dhewe wong seniman iki mbok jagani ditangkap wong paling tidak kebersihan dijogo. Aku tak jogo. Lah, lho untu entek kok. Heh? Untu entek kok. Ayo, yuh untu entek kok sombong. Sikatan sedina ping 19. Bila protol kabeh untune untuk gampuk. Saya landep li. Sampeyan sikatan nganggo odol Pepsodent. Lah, ora nganggo gecekan botol mbek gendeng. Kaya aku jaman kae yo ngono ki pas dolan kertas cilik nganggo gecekan ngono kuwi kok resik lho tak dari. Resik to? Heeh. Sak untu-untune entek to. Andiane aja omonge. Aku ndak perkara utahe gula lah sebenarnya. Gawetun aku nek gula. Lho iki wong kena gula kok sombong ki piye to? Gula ki bae penyakit turung ene tambane lho sampean kok malah ngomong gula-gula lho. Lah nek lara terima ngelu brek go apa lah kok kurang larang lho. Sampean lara apa? Diabetes kok. Ih. Diabetes iki ngeri yo, Met yo. Eh, omong ngono, diabetes ape bongko ngono. Ape bongko? Lho, ogak iki. Lah kok ogak? Ya sana sing mati to enek trawesan. Lah sampean? Gak aku dhewe uyip. Ih. Anu nek kene kaya isolasi to obate opo ngono. Solusi. Solusi. Isolasi ya pe dilakban cangkeme to piye kok. Lah kulo kaya obat gampang-gampang iki lho. Iki tau melok tabib Kwangseng. Apa Kwangseng nyambun lho. Iki tau melok. Ya apa. Solusine apa, Met? Apa, Met? Kanggo lara diabetes apa? Ora melok tabib Kwangseng. Lah melok sapa? Barongseng. Mulane kaya ndas barong sae. Dadi masalah penyakit sing ra ono obate. Heeh, mulai
HIV AIDS. AIDS. Mulai diabet nah. Nenek moyangnya penyakit. Nah. Takok aku. Iki lho duwe resep duwe obat. Sampean golek wit gedang-gedang raja sing lagi woh pisanan ketok del pas bonggoling ngisor. Tengahe trok sing jukuk rupane putih kaya seger kaya. Kae dicacah. Campuri terasi sidik karo minyak udang. Mari ora. Yo mbuh. Yang penting jajal sih. Jajalan Pak ing sawah telung dino. Ora mari paling cangkeme beli do. Iki ora ngombe kuwi wis bidoh kabeh. Ora apa-apa kadung rai busik. Lah iya. Ora busik bocah pakai marang sempurnane ngene kok. Pakai warna apa wong kok kepedian rene jajal sampean ora percaya. Iki seksine para penonton teng para penonton. Nggih nyuwun sewu ibu-ibu ingkang teng ajeng bapak-ibu mas-mas nggih. MC-ne menika sae napa sae? Sae napa sae? Sae napa sae? Budala met. Sik. Malah kaya mentalke ngomong pokok berangkat ngomong. Eh, sementing kono sehat aku wis. Arep tak dum. Hah? Apa tak didum? Seketan kowe 50, kaya 50. Lho, diabet tok didum kok. Aku kan dik 200 gitu. Ya. Sekeding, aku kok 100. Wah, sepurane aku gak nyok, gak nampa, Pak. Aku wis dititipi tangga teparo. Andum kok penyakit. Andum ki duwit kok penyakit. Duwit kok gablek. Lah menawa kok aku ijane menyayangkan to, Mat. Pak Misti iki lho pripun to? Napa? Campur sarine apik, sone ya kepenak, sotenge ya apik-apik. Nggih, sepurane lho Pak Misti. Ngapuntene Pak Misti kok enten apa MC kok iso wireng ora kapra. Ora saged telik. Mangono ibu-ibu aku kurang dap kowe cemloro teko. Cak kok, Mat? Aku meneng aku. Sing takok ya kebabet. Ditone kaya ngono. Iya to. Aku nek takok-takok cak kok, Mat? Aku meneng apa kok ya. Cak komet kok raine busik ndek enek to piye. Walah berarti kembar cak komet ki bayangan mau ya elek berarti. Ora ngono, mari sampean wis ketok foto bareng karo kanca-kanca dikira rombongane. Padahal cak komet cak dodok ki bagusnya kaya bintang film kok Jakarta. Wong kene iki dunung komet ora aku lagi teko cak komet nggih. Nyepele sampean. Aku ya meneng ae. Nyepele sampean dikira piyayi mriki ora ngerti awakmu, Mat. Buktekno. Bolak-balik. Sampean takono ora percaya, piyayi mriki pun hafal kalih kok, Mat. Sampun hafal ta mriki? Mun kenal mboten? Sampun ate to iki napa dereng? Eh, ku lho. Urung iki, Mat. Eh, urung. Mosok gum. Lah kuwi kono omong dereng ngono iki sing kene. Ngarep wis hafal kan. Pripun, Bapak-bapak Ibu sampun ate to mriki napa dereng? Ya kompak ta. Kompak urung ngono kok. Lah iya. Sing kono sing nanggap. Kae wis jelas sotipe. Lah nek Pak Misti jelas nanggap kok iso ngerti. Wis kenal mriki. Wis kenal. Nyuwun sewu engkang mirsani teng mriku sampun kenal kalih Mas Komen napa dereng? Dereng wis ndang tuku senar kendhato le, kendhato. Lah iya. Dereng nek ndek kuota kok. Kuota gundulmu ngono kok iso. Lah mung jenenge wong ora ngerti ki ya berarti harus dikasih tahu. Ayo ngono ta Mas, ke. Ning aku dipadha-padhane karo Pak Cito ya. Dipadhane piye? Mosok kena jenengan Mas Komet. Lah iya. Mas Komet kok kaya bare sambar bledhek. Oh, ireng. Ning aku gumun nek kali Pak Cito lho. Piye? Di antara MC senior itu yang paling jalannya lurus dan tanggapane rame ya Pak Cito tok, Mas. Alhamdulillah. Senajan wonge wis tuwek, ya to. Elek. Yo ora nek elek yo ora rek. Elek iki wis ora sah diomong. Yeah. Wis jelas kuwi tak dari kok iso. Iki alhamdulillah wae dhewe mriki. Kowe nyapa kok mepet-mepet aku nyapa to? Mbok anggap aku pacarmu ngono to piye? Isin nek wong. Isin nyapa lho. Pripun, Bu? Nggih, kula nembe mriki sepindah kok rasane kaya ning gone Magetan sarangan niku lho. Hawane kok bus-bus. Mulane tanamane ya sayur-sayuran. Sayur kaya to? Bako. Lho, sayuran kok bako ki ape mbok pangan to piye bako ki? Oke mulai gawane mbakku. Bako, tenang wae. Niki teng daleme Bapa Misti, nggih. Wis tepang porong Pak Misti. Alah, empun. Ha. Misti. Apa to artine Misti? Nggih, bar kemis terus dadi. Duh. Apa kuwi? Lah kuwi takok lah takok kowe Misti bar kemis dadi. Budi. Dicabut dadi. Sopir lesu sing mampir. Kernet bekuker di net-net. Kripek kri-kri nanging ngapik krikil kri-kri ning sikil turbo banter iki so takoke adoh menapa lah kowe model nek singkatan-singkatan ngene iki kok ya pas lho kowe kene ya mak teratap nyapa kok teratap bar krikil terus turbo
turbo turunan kebo. Salam sing ngatur kula salam rumiyin kagem sedaya ingkang rawuh Bapak Ibu sedaya ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ibu-ibu luar biasa kompak-kompak. Pripun Bu? Sedaya kemawon sampun ngantun apa dereng? Alhamdulillah. Pertanyaane. Duh, nyapa to pertanyaan iki ringan-ringan dulu Mas pertanyaan iki. Lho karoan jugruk padha ndelok kok pun ngantuk. Lah ngantuk piye ra mule padha kluyur-kluyur. Iya ra, blok goblok. Lho, wong ki lek pengen gapyak yo pertanyaan sing ringan-ringan sepele ngono lho Mas. Gapyakmu sepiro? Alhamdulillah sehat sedaya nggih Bu nggih. Alhamdulillah niki luar biasa tenggene mriki. Ra sehat yo lara. Berarti ndongakno elek. Wong ora sehat kok ndelok iki nyapa mikir kesehatan ae. Wong karuan padha sehat ngono lho. Kowe iki ngono kuwi padha karo nyrekali aku kowe. Aku ki wis ndongakno apik takok apik kok iso njupuk nyrekali. Jenenge wong Jawa ki lamis-lamis lambe Mas. Gapyak semanak. Batehne nyedulur. Kok modele nyrekali ingsun. Mangsamu lho apa to le kowe iki? Ingsun. Potonganmu kaya gedhang kluthuk. Anak blangki kok ingsun. Lho, aku mbak andep anak blangki. Berarti bang kowe? Ya, Pak. Anak copet mati. Copet istare kowe. Lho, berarti aku keluarga copet. Lho kowe iya apa ora? Omonganmu sing genah, kula namung saged dere tetunggu mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki, tanahe subur, panenane kathah melimpah Allahumma. Bapak ing boten gadah sawah. Panen apa kethek? Kodek panenane muga-muga melimpah. Nek si Ranti sawah buka nelongso. Aku ki lho kok mbok salahno lah terus kudune aku piye? Ora kok nyalahno ki aku logika ngono lho. Logika ki pertanyaan ringan-ringan. Lah ya aku takok kowe lah nek kowe kendungane sing gadah sawah, mugi-mugi panenane melimpah. Aku takok sing ra duwe panen apa? Walang. Walang nyakar ndasmu kuwi. Lho malah nesu wong aku takono. Lah kudune aku mbok kon piye? Ya sing lengkap. Lengkape piye? Sing gadah sawah mugi-mugi panenane kathah melimpah. Sing mboten gadah mugi-mugi nggih saged tumbas. Kok terus mbok kon tumbas lho dhuwite sapa? Berarti dhuwit ya utang. Ki jenenge mikir kotluk ya kowe kuwi. Ora kotluk wong urip ki penak wae. Mas lesu mangan, ngantuk turu. Ya, berarti dhuwit utang lho ngono lho. Lho utang sing diutangi sapa le? Bang. Lho. Bangunan sakmono gedene kok bingung utang. Kowe iki ape menyesatkan masyarakat buta? Ora menyesatkan, aku meringankan. Meringankan piye malah ngabotne? Utang ki wajibe nyaur. Lah kowe nek ditagih bang piye? Loh, ditagih kok bingung. Piye jajal? Wong utang iki dhuwit ora? Ora duwe. Ora duwe semoyon. Kok semoyon? Ya ya semayan nek surbu yo. Ngono. Angger ditagih surbu. Ditagih meh sok rebo. Lah kok entek rebone kowe terus rebo kowe iki. Kowe kok nglak-laki rebo sok kemis ngono. Kowe berarti wong apa wong duwe utang sing ra duwe isin ya kowe kuwi. Sing ra duwe isin pegawene bank lho. Lah kok iso pegawene bank? Lah aku seminggu ditagih ping 3, ora takahi kok cek rona-rono lho. Ra duwe isin. Aku biasa celoko-celoko ajibe bank ya nagih kowe. Lah iya, takahi ora? Gak. Lah kok cek teko? Wong aku ora duwe ya. Mbah karepmu ngurusi dhewe rumah tanggamu, aku tak ngurusi rumah tangga dhewe. Oke. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki putranipun dados putra ingkang soleh lan salehah Allahumma. Amin, luar biasa. Lah sing mader, mader ndasmu lak tapok kowe kok. Sapi tapi yang mader iki. Anu madul, madul. Mandul, madul, madul. Sing rasa ndek anak ya piye? Ora ndek anak ya. Ya muga. Anak ya ta. Sing ndek ora ndek. Warga mriki ya. Apa? Saya muka-muka tak? Muka-muka? Aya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 y
kan ketek. Ketek. Ketek mlebang ning wit kowe iki kok iso omonganmu lho piye to Mas dikenano to kok man nyrekali aku terus to kowe iki. Lho sing randi anak kuwi anak penting lho to. Ya penting. Bare ndanae sedih, makane tak kok piye carane ben cepet di anak. Piye carane ndang gagin duwe anak Mas? Nah ngene tak duduhi. Enek resepe. Enek. Apa Mas? Enek loro. Piye kuwi? Carane sing nganggo kedokteran kuwi jenenge medis. Medis. Enek sing cara tradisional kuwi alternatif. Nek secara medis? Medis ya iso nang nggone dokter kandungan. Oh, diperiksa kandungane. Konsultasi dan secara alternatif bisa diurut no oh dipijet no aja loro dikai minyak lunyu
Lah diapakno? Ya diurutno. Diurutno piye to? Kok kowe sik aku kok kene. Endi sing nepak iso meteng kan ya. Eh, kuwi jenenge bojomu dienggo bancaan, Blok. Sing penting yen duwe anak. Anake wong akeh. Ya ya. Kowe iki nang gawe solusi iki sing genah, sing apik, sing becik ngono lho, Mas. Awake dhewe iki ya tontonan ya tuntunan. Dene nek awakmu dienggo tuntunan ya ora masalah, kan ngono to, Mas ya. Setruk ya. Ya mbok awakmu ki apa ku luk salam rumiyin kagem sedaya warga mriki. Niki kang baku nderek dedonga menika adicarane Wali Matul Kitan nggih Bu nggih. Aku seneng lho karo ibu-ibu ning kene Mas kompak-kompak. Aku gak seneng kene. Ra iso dina iki kok nek milih kono kecewa. Soale sing banter kompak suarane ning kene. Banter ning gong nanggap nek kono iso tipik nanggap. Duh, jenengan kok malah keplok jenengan ki DC urung nanggap. Lho, asline kuwi berarti ngakoni wong kene iki sip. Ngakoni tenan ngono. Pancen ya urung nanggap ngono lho. Mula ayo didongakno. Padahal awake dhewe ya komet dodo. Sak campur sarine ngene iki. Iya, bayar ping 3 ya kena. Kena wong awake dhewe bang mekar kok. Iya ya. Bang tidak ya bang mekar kene iki omonganmu sing genah kok iso. Lek ra percaya saiki tak buktekno Mas. Kowe bagian sebelah kono, aku tetep bagian ibu-ibu sebelah kene. Piye kuwi? Hah? Tak paringi yel kersane mboten ngantuk. Bu nyuwun anu swantene jenengan nggih. Nek mangke kula hen jenengan jawab, "Bu, ngoten nggih." Ha sing kompak sing ganter nggih apa iso Sutini? Sutini gundulmu ngono. Ya anggen jebles saya Sutini, Sutini sapa lho? Lah aku apa lho dekene? Teh, piyayi kene iki jenenge apik. Apik apa? Diana. Deborah. Lah. Apa? Ya kowe ora ngerti ya. Ora ngerti piye? Damini. Damini sapa? Sing tunggu beras. Api opo? Nggih ta Bu, Putri. Eh, ra ngantur sing tuku eh kae lho wonge. Endi wonge? Wonge nggih teko. Teko. Sing tuku beras iki madam ini karo makar. Lho. Leres ta Bu, leres. Loh, ya Allah sepurane kowe kok ya ngerti, Mas? Ora dadi popo. Alah ki opo kok iso ngerti pisan. Paling rohmu ya Mbah anu Mbak Damini ta. Ora iso. Sing tuku beras kuwi. Iya. Oh, sing tuku beras sapa? Sing tukang adang ngerti. Sing tukang adang sapa? Mbah Damira. Aku ngene apa lah coba sepele. Nggih ta Bu? Piye? Ya sepurane meh takku sepurane tenan. Iya, kowe lagi teko mah gawekno kopi to? Iya, digawe. Sing gawe kopi sapa? Mbak Wati. Nggih ta Bu? Wis wis ngerti wonge? Ora ngerti. Ndi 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 ndi? Ndi goblok e. Sing pundi to? Jempolane kaya gludhok. Lah tenan, korsine coklat. Polae lho ora menak nanggap kok. Kowe ora perkara pola. Lah kursi kaya min 1 to ini. Min 1 piye? Buke nek guyu kliru. Napa? Umum ngguyu kan. Lagi. Kae gak. Kursine. Kursine ngantek muni klek. Kae mboten apa-apa mungkin dilem. Lem apa? Lem ge. Lem ge, lem ge. Lambemu ngantek minger lho. Nggih. Alah. Wis kok yo apal tenan. Sing gawe kopi sapa? Mbak Wati. Layak man Mbak Wati matur nuwun kopine jenengan ya Allah. Piye, Mas? Poait. Lah kan ngerti nek kowe diabet. Kok iso diabet? Diabet ki MC. Oh iya kono. Aku trae pesenku, Mas. Iya. Pengen manis apa pahit, Mas? Kula nyuwun pahit. Lah talah tenan ora dikai gula bubuk tok. Ora apa-apa kuwi menjaga kesehatan. Kesehatan tur nggih mata melek ora iso merem. Melek. Pokoke anggere kopi pengen awet meleke. Grujuk lho. Lho. Kopi iki diombe ning lambe kok digrujukno ning gone mata iki lho kok. Kuwi umum. Kuwi umum. Nek sing gak umum. Hei. Krungu jitokmu weh, he? Lho ngono tok ora petek banter ya. Lho, ora tak baleni neh tambah kompak tambah banter. Ayo Bu dibuktekno Bu, banter suarane kompak. He. He he he. He. I love you. Mwah. Buta ya aku gumun tuwek-tuwek brek ya melok. Ha. Iki jenenge warga mriki guyub rukun Mas kompak ngono lho. Jajal nggonmu kono. Aku tidak mau kalah. Kalau budam ini ndang diyel ngono. Anu Mak, Madam, Bang. Madam. Madam siap makar siap. Eh jajal, muni ora wonge? Dam. Kata-katane? Mbok arek kowe do. Madam rasa dimasakno. Padam gundulmu. Lah sapa?
Madam ini. Madam. Lah ya madam, aku ngomong madam. Madam to? Kok kuping kopok iki. Kopok sing kene. Eh sing kiwa, nemen. Piye kata-katane? Alah alah koyok kene lho, koyok warga sebelah kene, warga yang kompak dan suaranya keras, tetep kompak ora bayar kok. Ora perkara gratis, ora perkara gak bayar, Mas. Mungkin gak diwujudi dari kerukunan dalam hati ora mungkin koyok ngene. Ngene apa mboten, Bu? Ora kaya tanggamu. Piye kok kerukunan? Lho opo? Gak dagelan cerdas neliti iki gak iso lho, Mas. Iya iya iya. Ngawur ya, tenan. Aku neliti masyarakat nganti 75 tahun lho. Hebat-hebat. Umurmu piro, Mas? 35. Lah kok tangga-tangga padha titip. Oh, ngono lho. Tapi tenan umpama awakmu cuwilik nedo, ndasmu kegeden medu. Kok iso ndasku kegeden piye to kowe? Kayane ta iki. Ndak kira naik keran to piye. Jajal kono nggonmu. He. Sementara cek remis-remis. Jere madam jawab nyatane yo. Piye cah ora sing klegut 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 anu nyung sewu nggih kados para-para dulur-dulur ingkang sebelah mriki, Madam, Makar, Mbah Damirah kalih Mbak Wati monggo kompak. Eh anu nduk mae sak omong nduk. Ibu-ibu semuanya, hee. Eh, tak tambahi 50 aku kono. Rasa. Kene wis kadung pro kok, pro, pro ATT. Hee. Kok nek sapine bareng. Hee. Layak piye nah lah mbok kon meneng ngene kok sing ngkon meneng ya sapa kowe salah paham lah kowe ngene aku tuh melatih anak untuk selalu sikat gigi ngene iya sikat gigi gigi atas ben jebol kelae sikat gigi parahere dagelan ono nesu dagelan iki mbok ora usah ora usah jawab layak ngene ngene ya wis aku tak meneng ya kowe ki yel clok kok iso malah mbok kon ngene ki yel yelmu piye kok iso he ya ta loro ya paling madaminah mbok damirah kalau damini ora apa-apa penting dijawab kok coba sekali lagi saya minta suaranya bocah potongane koyo katen bate suarane gedhi katen bak kok sobo kupinge kaya artis kok Jakarta he seneng aku. Seneng tak cilik-cilik nek rono tetep antusias. Dasar wong kono. Kanggo nadra kaya aku. Silakan dites kalau mau silakan. Warga butuh guyub rukun suarane ya apik-apik, kompak-kompak, banter-banter. Kowe iki jane mlakumu anyang-anyangan to piye jane kok? Cah kemlete ngene lho. Kowe ora kemlete malah bocah kutluk. Anu kesesek. Ora tak nyengkal. Semuanya pakai nada. Mbok yo rasa gerak. Kalau saya bilang hei semuanya langsung sing penting ki omongan begitu ya coba rasa obat suaranya saya minta iso mak gedeng Pak sampean jangan ngrasakno mrungkil bocah mrungkil terane ayah ini sakmono oleh dalu saya cilik mambu dem kowe lah ya dem kowe meneng kaya malu suara kaya Roma he nyapa karepe yo nerakno tenanan nerakno apa kuwi angel mbak-mbak kaya ngene laras nek gak ngerti angele ning ndi wong kare haho haho to kok haho haho piye enek larase to laras piye Roro monemro lho. Iku. Kuwi nek nang gendhing ora enak tek hitungan roro monemro. Kuwi hitungan apa kowe? Lho, dasar aku. Lah, tak tung tak ndang. Ngono ya. Oke, enek iso? Iso iso. Aku mewakili warga sebelah sini. Iso, ayo. Tak wakili bu tenangku. Gedang.
se. Komat, gak iso. Aku jenis gak iso tapi nada iki gak ngerti larat. Moruru moru. Gak iso ya. Moruru moru bathukmu iki kok. Lek nunggu. Nadanya yang bagus dong. Kok seperti itu? Lah pasine ra iso. Aku iso, aku wis tau melok les vokal ning daerah Cepu. Lah dadi gak iso nerone aku. Oke, tak terono tenanan iki. Ayo. Come on. Lah lah lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok gitu sih? Wis tuwek lho nek ora isin. Ancen aku wis tuwek tapi ra diisin ya aku. Aku ngene iki nek didelok anakku ya isin lho, Mas. Isin kok budal. Habis sesuk bayar cicilan Bang Mekar. Iya. Ana omonge ya nyanyine. Betul katamu ketek bandul bojomu. Gendak to. Ketek gendak kok. Lah iya mosok aku mek ulut tok. Sing baku nderek tetungo mugi-mugi sing dikitan Dek Aska dadi bocah sing soleh, dadi bocah sing pinter, Aska. Bekti karo wong tuane. Amin. Berguna bagi nusa dan bangsa, sehat selalu dadi juarane kelas. Nggih, insyaallah. Pokoke kuncine, Bu, ngiki kagem warga mriki. Nggih, lek bocah dek cilik umur 2 tahun ki wis ketok bakate sumen gedhe dadi apa ki wis cetok, Mas. Tenan, bocah cilik kok ning omah nyuwun sewu, kok ning gone lantai jogan ngene ta ya? Lemah. Bocah kok senengane tukir-tukir lemah. Tukir-tukir lemah. Aku wis ketok, sumen dadi apa ketok kuwi aja diseneni. Dadi apa ya? Kuwi sumen bakal dadi pengeboran minyak. Tukir-tukir lemah aja seneni, Pak. Aja seneni. Dadi apa? Pengeboran minyak. Oh. Anakku kan bener golek undur-undur. Kuwi sampean dadi pengeboran anakmu. Alhamdulillah. Terusno anakmu ngantek ngerong, ora apa-apa kuwi. Kelinci. Maksudnya lemah ngantek ngerong ora apa-apa. Upama piye? Becak jek 2 tahun setengah meluwete. Meluwetene piye? Delok-delok idu-idu. Ju, kuwi piye? Ayo seneni prawe. Kuwi aja diseneni, idui. Ya aja diseneni kuwi wis jelas sampean dadi pemadam kebakaran. Kebakaran, ju. Anake sampean nang ngidang itu aja diseneni. Pemadam. Positif wis ketok bocah kebiasane apa gede mesti dadi apa cetha. Omah mbau ulat-ulat. Kebakaran. Cuk. Lho, jelas Mas kuwi aja diseneni. Iya ya. Ngono lho Mas, bocah ki ngono. Eh bocah apa meneh cah cilik enek kucing liwat wetok ndhiase teyel. Enek pitik cuwekel ndhase proteh krota. Aja seneni. Bocah kaya ngono kuwi ndang gage. Piye? Pateni. Lah kok nesu ya? Apa ini cah cilik kok merotes dasi kucing apa ini? Lah ngono sopian tadi begal. Anakmu wih. Ngora. Ayo disiaro ki sindiannya akeh bersama Kali Joko. Kali Joko. Wih gambarnya kena ganteng ya? Ganteng tapi ketutupan son. Oh iya. Sing ora ketutupan sapa? Pak Misti. Pak Misti. Ya, sing. Pak Misti kok ya sing disunat ya modele. Lah pancen ya bapake. Oh iya iya. Iya. Ya disiaro Mas, aja gelem kalah karo MC tuwek. Loh, MC sing modern cah nom. Ya. Yo. Ning ndi? Yo, ya cire kan nyarno. Oh, nyarno to? Iya. Tak kira ape ajak-ajak ning ndi ngono. Ayo. Gak to? Piye, piye. Wis sing gedhi lho Mas kaya ning gone orkes-orkes no. Yo, ngono gedhi gedhi, gedhi. Kurang gedhi. Kurang gedhi. Yo, kurang gedhi. Alah, maksudnya kira suaramu. Suaramu apa digedhekno ngebas ngebas. Oke. Nah. Oke. Bapak Ibu masyarakat Butoh dan sekitarnya. Alright. Hadir di kawasan Butoh di keluarga besar Bapak Misti yang luar biasa. Ada salah satu campur sari luar biasa Kali Joko campur sari co. Kita tampilkan salah satu presiden yang sangat luar biasa. Ada siapa dia bersama Pastan Audio. Ji Darmaji. Piye ben? Pen-pen sapa? Jire ngarep pen. Maksude iki guyu ya kena aja dawa-dawa. Sithik wae, sementing kata-katane jelas. Ki mung kaken. Kedawan ndek ndek ndek. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu pesinden yang sangat luar biasa. Ada siapa dia?
yang satu ini istimewa di Desa Buto. Hah? Kaget aku. Ben jebol kowe. Rumahku sawang kem. Kuwi jenenge kesician. Sirimu kedawan. Maksudnya gini loh, Bro. Gimana? Jangan panjang-panjang, jangan sedikit-sedikit. Sedengan. Sedengan. Piye? Sedengan. Ini kayak kupu-kupu. Kupu-kupu sama ini gedenya gak ngetahin kembang. Ngertahin soalnya rubuh. Ngertahin soalnya rubuh. Ya cemen cerok. Lah terus piye nek medun? Iki premen pegel. Ayo. Mbah. Pun ngantuk, Mbah. Mbah kok tau wegang enten apa to, Mbah? Ya mikir sesuk. Mboten sah dadi masalah. Sing wis ya wis, Mbah, nggih. Nggih. Sementing masa depan kita pikirkan, yang belakang yang lalu biar berlalu, nggih, Mbah, nggih. Aku wis cuek kok. Iya. MC tuwek jajal. Ayo MC tuwek. Misalnya mbah-mbah umur 89 jajal. Monggo. Sedaya kemawon. Kita sambut bersama campur sari. Wonten salah setunggal pun presiden ingkang luar biasa. Wonten diajeng. Wabuto iki. Patuh, Mbah. Nyuwun sewu mangga, Mbah. Ah, enak mboten, Mbah? Enak apa ki? Tawon ndas. Kersane diurusi usus, Mbah, mboten usah diapa-apane. Pun jenengan pasrah. Tawon ndas awor ndas. Awor ndas piye? Celok wedo. Yo, ada siapa lagi? Tentunya masih bersama Kali Jogo Musik ya Irisa. Kita sambut artis yang satu ini, cowok. Mempunyai panjang kaki 7 km. Dan artis berikut ini merupakan ulur-ulurnya Bojonegoro. Siapa dia? Yo, kita sambut. Ada siapa dia? Kita sambut. Si cantik. Yo. Siapa, Mbak? Oh, Mbak Erung-Rung. Terus ya, Mbak Sinten. Ada si cantik May. Sini. I love you. Oh, boy, I love you. Ayo, Mas. Aku gini loh sinden kok malah metune nyamuk ya biar tuh. Nah ya, kecil nih. Kita sambut Mbak Mei. Kita sambut ini dia Mbak Mei. Eh menang. Aduh matane. Sumbuk kaplok tenan ya biar tuh. Pipi. Ya pipi kan disebul kena. Aduh abu langsung. Abu. Iki ora abu. Abu tau. Pakaian lemah. Ada. Iki. Sengkoyan yang ngorokan. Ayo ada siapa? Mei. Wiku. Wi Thailand wi koso. Yo, ada si cantik Mai Kali Joko campur sari. Yo, come on. Ayo musik DJ awake dhewe gerak, aja meneng ae. Obah. Yo. Kono geser. Ayo, obah. Yo. DJ. Come on. Yo. Kowe karo ngeral. Yo, come on. Loba yo tak dongak no kagem bopo mesti muki bopo mesti diberikan kesehatan dan juga keselamatan yo amin kok ora mikir dhewe mu oman amin cok iki apa to amin to penting nyaut kowe tak dongak no para presiden dan juga para yogo selalu diberikan kesehatan dan juga banyak tanggapan. Come on. Amin. Tadongak-dongak no kagem sedoyo seng rawuh mriki. Mugi-mugi seng rawuh diberikan kesehatan dan juga rezeki yang melimpah. Come on. Amin. Yup. Iki. Aduh, malah ra ketok apa-apa. Kok loro? Lah gregeten aku. Kene dingene nopo piye? Ben karwane pedhut kok iso. Selamat malam, Mbak Mei. Selamat malam. Pripun pawartosen jenengan? Alhamdulillah saya sangat. Tambah ayu lho sampean ya Allah. Wah, duki mriki jam pinten? Jam 6, Mas. Jam 6. Mboten bingung to nggih duki mriki? Mboten, Mas. Teng butuh luar biasa nggih, Mbak nggih.
Teng dalam bopo mesti ya Allah. Ya ini kapiak semana. Enak apa ta Mat kowe? Enak apa? Gak apa-apa. Gak masalah apa-apa ta? Gak. Mbak Mei nyuwun sewu, pidalem saking Tuban nggih. Kula saking Tuban. Tubane tembe pundi parengan? Parengan. Wah, celake pemandian niku. Ya Allah, cantike ya Allah, Mbak Mei. Ya Allah, aku makin gemes lho kan sampean. Sungir aku padahal jenengan. Mbak, iya sampean niku se. Apa? Kene bobo, Mbak. Aku anggere pedhek sinden iki mbayangno. Mbayang opo piye? Umpama aku kon milihne dadi apa? Milih dadi pitik. Lah kok dadi pitik? Pitik lanang ki penak to. Penake piye? Pethuk sapa wedok nek kok. Lingkrik. Ora. Selingkrik ra urusan. Ya ora, tetep jenek urusan. Tapi saiki selingkrik. Gacok wong kowe. Kowe lek pitik jek kena masalah kowe. Masalah apa? Pitik ketok gede pas wayah bancaan dibeleh kekek mati. Angka. Nek aku ya ora. Ya aku karo sinden pomo kon milehno. Aku dari sabun. Wih. Kok sabun, Mas? Sabun, enak sabun toh. Sampean mandi cepot baju, cepot bawahnya. Iya. Langsung nyekel sabun, siram terus dikosok-kosok. Dikosok nang kene? Iya. Lah kowe piye kowe? Aku ya meneng ae wong aku sabun kok. Kowe. Masa ya kene tok? Ya ora rono. Sabun parahe nang dine. Ya parahe ya rata terus mengisor. Mengisor, tapi nek nyabuni Mbak Mei. Iya. Lah kowe dituku karo wong terus digo nyabuni mayit. Pek, kuwi lara gudeg ruwoto. Ayo jalan ngene, mayite ndak dituti. Angko. Aku ya langsung cling. Eh, Pak, jadi Pak. Pak. Niki pamundutane napa? Oh, nggih. Apa wong nyauri kok nggih? Apa? Alah, iya ku lho. Heeh, sing viral saniki lho, Mas. Lintang Asmara, nggih Bu nggih. Lintang Asmara nggih. Sing player go yo kelek. Sing viral saniki Lintang Asmara. Wah. Ngenyek to. Temen cah kok ngece, Mas. Lah ya urung ngerti nek kowe ngeral ya. Ngeral ya apa? Ngeral sing swara dhuwur. Oh iya no. Lah ya. Swara tinggi ta apa? Wong fehu. Wong ayu wong fehu iki jane kungfu to piye kok iso. Ce Mas, jreng.